aman. Pak. Kaya dipantau omahe tanggane. Sampean ki pengen ndi, Pak? Lu kerja ta, Bu? Kerja. Bukannya ki mung prei, Pak. Kan minggu. Bener ki mau minggu, Bu. Tapi kejar target. Proyeknya bintang rampung. Terus aku tak mangkat sih. Masa lembur. Gak koyo biasane. Jajal le, lembur pura le. Mau nang proyek kan. Di proyeknya lo sepi. Gak enek wonge. Bruh. Lapo telepon barang ki lho. Halo. Pak, sampean ki neng ndi re? Yo kerja to, Bu. Kerja neng ndi? Yo kerja nang proyek. Mosok nang pemancingan. Pemancingan. Pak, sampean ki janjane neng ndi? Jajal video call. Aku tak golek sinyal sik, Bu. Engko nek wis sinyale lancar tak video call neh. Yo yo. Bahaya iki. Gawat. Bu, tak video call. Angkat ya. Nah, Bu, kilo aku nang proyek. Oh. Nah. Lah kok sepi, Pak? Oh. Tenaga kulit do ngopi, Bu, kalau nang bedeng. Belum kan akhirnya toh, Bu? Iya. Lah sampean kok ndi kok lagi teko? Jarimu re lembur nang proyekan. Kok lagi teko? Apa mancingan, Bu? Hah? Pemancingan. Iya. Lah kok gak ngajak aku? Dadak ngapusi barang. Sampean kan wis janji ya, Pak. Nak perenan apa ngajak aku nang pemancingan mancing. Kek kok janjian ambek wong liya. Jangan wong liya sapa, Bu? Lah kok aku gak mau jak? Ya wis ayo nak melu. Ayo. Nah, ini kan sadu toh, Pak.